Kan dulure sing nek jobo ya nek sote male wong ana kok isin ale. Peteng jar. Yo ora ketok. Yo ora tok. Ora. Aja-aja kono metu aku rusak aku jar remuk jero iki kok. Ayo ayo. Wejan, le bae dhuwit saithik ya. Iki nggo posisi buku. Muni piye asik asik. Makasih. Eh tapi kok masih nyomah kayak teh botole lho le kok takok mang rotok jan nangi. Iya dah. Ya iya dong, Bang. Ono sesuk kowe entuk rezeki kok ngene jan insyaallah tak jan. Nggone Mas Cucu, kan iki termasuk putune Maik lebune channele Mas Cucu, Mas J, Arga, terus sapa neh le? Mbak Dani asok kadani pokoknya iki terkenal so tak terkenal lan bergawe YouTube dhewe engko nek bar sinau tuku HP anyar ya Le. Iki opo ora masuk. Nyauri Jo kok angel ora kaprah. Oh, Jo Mbak, yo ngono. Oh, ya. Tare ya iki suguhane gedang, guys, gedang raja. Halo. Marneng. Iki ning Jakarta mbek ning Taiwan ora nek marneng kok. Meren nek ngene jatuh ya. Wes jar kok ditutup. Meren lho ya. Iki detik-detik endi apa didadi Joko iki arahe iki. Wes karep olah anggar rupane ora ontro. Bismillahirrahmanirrahim, guys. Iki manyak wis dodol ping 3 ndek bengi kok nggone sunatan putune. Sing ngene ngalamate ning ngandeng bandara Ngloram. Iki dodol sing wis ping 4, patang dina nek dodol. Apa? Ndek bengi wis kau sunatan, terus iki mulai dodol neh. Terus bar sesuk mak arep buwuh ning Karanganyar. Iki sesuk mbuh prei mbuh ora roh sing penting blok keadaan. Sesuk nek anu yo ngarit ngrita sapi. Sing penting saiki berangkat dodol sing dina kepapat. Wis mak arep budal engko dipanteng ning dalan kono karo nek-nek sing tuku disoting ngene. Wis ngene Le. Engko disambung. Maknya. Bature. Bature. Cingkrang-cingkrang sepuluh ini maknya itu rezeki nopo dari cepu beli pupuk miskin guys. Orang miskin jadi pupukku glowing. Sate yang glowing makanya pupuk glowing. Halo, mau makan ya Pak? Rasanya piye? Rasanya piye? Wah, matu halo guys. Rasanya enak. Glowing, jadi glowing. Rasanya glowing. Oke, makasih. Dan aku tahu. Omae cepu kan, jere kan korek sampean. Sampean padangan. Ora gowe makanya kok kok ora apa aja nek. Kenale maknya official. Oh, maknya official. Yang beli cantik-cantik. Heeh, orangnya cantik. Cepune pundi? Bu, halo. Cepune Gang 6. Oh, Gang 6. Yang kan cepune ngrajo kan nek mae. Yang punya. Yang punya. Spesial nggih. Ya, apa? Apa? Oke. Eh, sampeyane 3000 iki ning Hong Kong ora oleh 3000. Murah meriah, guys. Wes le, saiki tak terusane ning omah le. Wendang mek nek mek. Asal eko ora salah salah, Mbak, iki tak terusa yo. Iki mae dodol nang sampe magrib, guys. Iki mae paketane entek, aku tuku ning tokone Mbak. Sopo Mbak? Mbak Pia. Mbak Pia iki. Halo, Mbak Pia yang ada di ruko Bali Desa ya, Mbak ya. Jenenge rukone apa iki? Mister Excel. Eh, muga-muga laris maneh tanjung timpun. Iki mae sak joke 5 wulan iki ya tukune kene, tak dongak-dongono lancar terus. Iki aku tuku isi iki regane pira? 55.000 ke. Tak bayar. Iki tak bayar yo. Tuku ning ngene dhuwure dhewe. Heeh, iki
Mbak sapa mang? Smart Friend. Kongko laris maneh tak dongakno. Padahal iki sing dodol pecel wonge kringkengan. Magrib lagi mulai biasanya jam 5 iki aku mulai. Iki berhubung sing jajan rondok telat, mae leren tuku isi paketan ning kene. Angger sakulan teh ya tukune ning kene. Soale kene sing paling rame sak bali desa. Wonge ramah, wonge penak nek tuku. Tau dikira dia guys aku. Ya wis menae Mbak cukup sak meneh ya. Videoku lah mang wis meter-meter ndek ingi, ndek bengi kok sunatan. Terus aku bar kok sunat terus ngaleh. Iter terus saiki ngaleh ning toko iki. Wis tak tutup sak meneh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa di subscribe, like, komen dan share-nya. Ditunggu sebanyak-banyaknya di channel Maknya Official. Selamat pulang, iki ape mulai, iki gayane nyuting dhewe soalnya tukang syuting nge podo sekolah. Halo, ayo Mbak, matur nuwun ya Mbak. Masari sehat, saya sane saya ikra. Perwa mantu. Oh, bar mangan dan pisahin meh. Mungkin si iso-isa-isa. Sampai lancar.